Hai guys, ojo lali nguri-nguri budaya Jawa. Sugeng hamirsani, monggo. Pawiyatan luhur 11 Maret dening Winda Lestari. Saploke ana lelara ing manca. Pranyata nggawa pagebluk aran corona. Aweh kabar pralaya sesat tanpa wilangan. Wekas ada di kutha keges nyenyet ditrem. Dino iki langka kepiring keler mikir kurang keprungu keprae si dalang roda bangku kuliah blondang tan ono sing ngon lebate para mahasiswa kena diitung driji yen rame padha diskusi saiki sepi kumyae swasana suka amung winates ing donya kaya Nanging dehana jiwa 45 ora kena sirna. Inovasi lan kreasi dadi budaya. Aktif rembaka kondang kaloka. PTNBH sinandang mugia dadi pepadang nyunari anggone budi wajibing tridharma. Jaya Wijayanti UNS ning wedaning catur ambuka jagat 45 yuswamu sirna samubarang rubeda sambe kala rum asmamu dumugia donya manca saka kutha Surakarta kaering sedaya beceken donga. Sugeng tanggap warsa kaping 45 Universitas 11 Maret Surakarta. Rahayu, rahayu, rahayu. Ampun kesupen, like, share, komen, lan subscribe. Matur nuwun. Ampun kesupen. Subscribe. Like, share, lan komen, matur nuwun.